Allah. Ini adalah pacaan. Kupu-kupu jantan. Dan iki gambare sapa iki? Iki? Iki Pak Ranis. Oke, iki cilik iki ning kene iki rupane abang iki. Rumoso dhek e ora ya? Kupu. Ngono iki paham ora to? Heeh. Kapi to iki? Iki ngono iki paham ora iki wajahmu. Loh nak, loh nak iki nak gambare nak. Enggak ketok kan. Rek ketok to sakmene. Ora nyawang blas. Wakil ngono ya ngene iki sewatake. Iki ora ngerti diapakne iki. Nak, iki gambare sapa nak iki nak? Wis iki. Dron. Dron gambare. Iki. Oh, iki gambare sapa kuwi? Kuwi. Iki ngene ane iki bulu-bulu ngene ane iki. Nyawang baru. Oh, nyawang. Roh lagi to. Ya, api to. Kosong nih pandangan. Kosong. Nak pandangannya kok kosong? Iya, Pak. Loh, bisa petunjuk ndek iki GS. Ih, pandangannya kosong gitu. Iki kok yo ra entek-entek ro batune. Lah, apa sih? Iki.